Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid-darain. Amin. Hikmatus shaumi asy-syar'iyyati wa tibbiyati. Hikmatus shaumi utawi iki iku martelakake hikmah poso. Asy-syar'iyyati kang bangsa syara' wa tibbiyati lan bangsa kedokteran. Hikmah puasa dari segi syara' dan dari segi medis. Al-awwalu utawi kang kawitan iku fisawmi iku tetep ing dalam poso ta'allumu muraqabatillahi utawi belajar ninjen Allah Ta'ala kami mauluhur sapa Allah wal haya'i lan isim minhu saking Allah fa innaka maka temen sedulur sira iku kullama ishtahaita semangsane kepingin sapa sira syai'an ing siji-wiji wa anta hale utawi sira iku shaimun wong kang poso tarok tahu mongko ninggal sapa sira ing syai' lillahi karena Allah Ta'ala Fatatarabba mengko cukul fika ing dalam sira apa malakatul muraqabati watek nginjen-nginjen apa malakatul muraqabati watek nginjen-nginjen lillahi karena Allah azza wa jalla wa yaqwalan dadi kuat fika ing dalam sira wa yaqwalan kuat fika ing dalam sira apa al-ihsasu ngerasakake apa al-ihsasu merasakake bi'azimi uluhiyatihi kelawan agungi pangeranane Allah wa mulahadhati idla'ihi lan ngawasi oleh merhatiake Allah alaika ing atas sesira walau tamallakat lamun miliki hadhil muraqabata ing ikilah sifat nginjen ikilah perasaan nginjen misalnya sami mawon miliki apa nufusun nasi biro-biro atine manungsa jami'an hale sekabehane ya lamun wujida mongko yakti ora den temu apa syai'un suwiji-wiji minal jaro ini saking biro-biro dosa wala masta'bada lam yakti ora amrih ngawula sapa al-qawi wong kang kuat ad-dha'ifa ing wong kang apes memperbudak ista'bad itu ya memperbudak wala asbahat lam yakti dadi apa ad-dunya kutumathalu dan serupaake apa dunya al-firdausa ing surga firdaus dan serupaake fi hanaiha ing dalam enake firdaus wasofa ihalan bersih firdaus At-tahiratil qulubi lan suci ni pira-pira ati fiha dalam firdaus
fiha ing dalam firdaus. Hikmah puasa yang pertama, ketika berpuasa orang akan belajar selalu merasa diawasi oleh Allah. Merasa diawasi oleh Allah dan juga malu kepada Allah. Ini pelajaran puasa yang pertama. Kenapa kok begitu? Karena setiap kita menginginkan sesuatu, terus kita ingat kalau kita sedang puasa, maka kemudian kita pasti akan meninggalkannya. Meninggalkannya karena apa? Karena Allah. Mergo andaikan panjenengan sendirian, panjenengan makan kan bisa sebenarnya. Tapi panjenengan nggak makan, walaupun nggak ada yang tahu. Panjenengan nggak makan. Kenapa? Karena saya puasa. Walaupun nggak ada orang, padahal mestinya makan juga nggak ada yang tahu. Ini berarti pelajaran bahwa dengan berpuasa kita itu belajar selalu merasa diawasi oleh Allah dan belajar malu kepada Allah. Kalau orang itu selalu belajar demikian, maka lama-kelamaan akan muncul sifat ini, malakatul muraqabah, perasaan selalu merasa diawasi oleh Allah, dan juga akan semakin kuat kita mengagungkan Allah itu pengerani kita, Allah itu Tuhan kita, Allah itu selalu mengenali kita, Allah itu selalu melihat kita. Akan semakin kuat perasaan ini. Andai Daud bin Musanef, andai semua manusia punya perasaan ini, maka tidak akan ada yang berani berbuat dosa. Tidak akan ada dosa sedikit pun yang dilakukan oleh manusia di muka bumi ini. Tidak ada orang-orang yang memperbudak orang-orang yang lemah. Orang kuat tidak akan memperbudak yang lemah. Kenapa? Karena mereka selalu merasa diawasi oleh Allah. Kalau asbahat dunia dari bin Musanef, kalau seperti itu maka dunianya akan seperti surga Firdaus, dalam hal enaknya, bersihnya, sucinya hati orang-orang yang tinggal di dalamnya. Ini hikmah puasa yang pertama. Maka tingkat kriminalitas di dalam bulan puasa kan menurun ya, menurun. Bukan berarti tidak ada, bukan, tapi menurun. Setidaknya ini salah satu hikmah yang pertama dalam bulan puasa, dalam orang-orang ketika orang-orang menjalani puasa. Athaniyatu tawi kang kaping kedua al-ula al-hikmah al-ula athaniyatu al-ula bisawmi ta'allum. Athaniyatu tawi kang kaping pindho iku ma'rifatuka. Iku ma'rifatuka oleh ngaweruhi sira ni'amallahi ing pira-pira nikmate Allah taala ma'rifatan kelawan pawruh sahihatan kang bener. Fa inna syai'a mengkotakan setuhune suci-wiji iku la ya'rafu ora dan waruhi. Iku la ya'rafu ora dan waruhi apa syai' hakon kelawan sak mestine. Hakon kelawan sak mestine illa inda faqdihi. Illa inda faqdihi angin ing dalem nalikane kasetan syai'. Angin ing dalem nalikane kasetan syai'. Akhlalitatu tawi kang kaping 3 iku anal insana kang setuhune manungsa iku ida soma indal nalikane poso sapa insan wada kalan ngicipi sapa insan mroro tarju'i ing paite luwe ing paite luwe hasala mongko hasil indahu ing dalem sandini insan apa atfun hasil apa atfun welas warahmatun lan asih alal fuqara'i ing atase pira-pira wong fakir wal masakin lan pira-pira wong miskin. Alladzina rupane atau alladzina kang untuk mohon penak ya makna di alladzina kang la yajiduna kang ora nemu sapa alladzin minal quti samping panganan pikuatan ora nemu mak ing barang yasuddu kang buntoni apa yasuddu kang buntoni sapa yasuddu kang buntoni sapa alladzin bihi kelawan ma ini mangga alladzin
Ya sudu kang buktoni sapa alladin bihi kelawan ma arramaqo ing god dalan metune roh, ing dalan metune roh. Walakat orang dalam teman-teman tumeko apa anna Yusuf teman setuhune Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Iku karena ana sapa Yusuf iku layak kok ora mangan sapa Nabi Yusuf. Ora mangan sapa Nabi Yusuf wala yatana walan ola merekoleh. Lan ora merekoleh sapa Nabi Yusuf ta'aman ing panganan. Illa idastadda angin ing dalem nalikane dadi nemen. Angin ing dalem nalikane dadi nemen alai ing atas Nabi Yusuf apa al-ju'u li ajli ayat apa karo krono arahe to iling ngiling-ngiling sapa Nabi Yusuf krono arahe to ngiling-ngiling sapa Nabi Yusuf alba isa ing wong kang kangelan alba isa ing wong kang kangelan al faqiro kang fakir wal muhtaj jalan wong kang butuh al muttarra kang banget nemeni Walaupun dikolan teman-teman, yakti teman-teman was ngucap sapa Luqmanu Sayyid Luqman libnihi maring anak lanangi Luqman bahwa hale utawi Luqman iku yaiduhu nuturi sapa Luqman ing ibni ngucape pripun ya gunayahu anak cilik ingsun idan talaat ing dalem nalikane kebak opo al-ma'idatu waduk lambung weteng namat mongko turu apa al-fikratu pikiran wa kharasat lan bisu apa al-hikmatu hikmah ilmu nafi' hikmahku ilmu nafi' wa qa'adat lan kendo apa al-a'dha'u pira-pira anggota anil ibadati saking ibadah. Faqala landawum sapa ba'dul atibba'i sebagian pira-pira dokter ad-dawa utawi tangga alladzi kang lada kang ora penyakit iku maujud ma'ahu serta dawa iku la takul aja mangan sapa sira at-ta'ama ing panganan hatta tashtahiyahu sehingga kepingin sapa sira ing ta'am. Hikmah yang kedua, kita tahu betul nikmat Allah. Kita bisa mengetahui betul nikmat Allah yang diberikan kepada kita. Mergo nikmat ma'am niku nggih boten parang Muhammad dadi nikmat. Panjenengan boten parang es teh malu dadi enak es teh. Coba kalau nggak disuruh, kurang syukur. Maaf tempe lek diparingi dalam keadaan tidak puasa, dalam keadaan biasa, paling tidak terlalu disyukuri. Tapi kalau maaf tempe dalam keadaan berbuka, rasanya tempe kados sate. Awal ini saking enaknya maksudnya. Karena makan dalam keadaan lapar, tahu nikmat kalau sudah diambil nikmatnya. Yang ketiga, kalau orang itu jadi bikin wawu apa ini hubungannya dengan Allah nih, hubungannya dengan Allah semua. Kemudian yang ketiga ini hubungannya dengan sesama manusia. Hikmah puasa, kalau orang itu berpuasa, dia merasakan lapar, maka akan tumbuh rasa kasih sayang, rasa kasihan kepada orang-orang fakir, orang-orang miskin yang untuk menyambung hidupnya bahkan dia tidak memiliki hartanya, tidak memiliki hal yang bisa menyambung hidupnya. Betul gak ada duit, betul gak ada dilimaan, betul gak ada, atau hanya cukup untuk makan sekarang, besok gak ada. Bahkan sering kelaparan kalau memang belum dapat rezekinya. Jadi mereka akan timbul perasaan kasih sayang dengan orang-orang yang fakir miskin seperti ini. Bahkan kalau diceritakan di dalam kitab tadi, Nabi Yusuf itu gak makan kecuali kalau memang betul-betul sudah sangat lapar. Biar apa? Biar beliau mengingat perjuangannya orang-orang yang kesulitan, yang fakir, orang yang membutuhkan bagaimana. Supaya kalau ketemu kita melas, akhirnya kita mau
menyisihkan sedikit harta sedekah untuk mereka orang-orang yang fakir. Muncul rasa kasihan itu karena kita tahu rasanya. Panjenengan kalau sudah pernah merasakan musibah yang dialami oleh orang lain sama persis, maka ketika panjenengan melihat misalnya orang pernah rumahnya kebakaran, misal kalau orang itu nggak pernah merasakan rumahnya kebakaran, dia lihat rumahnya orang kebakaran malah stop, tapi tidak betul nggak ada perasaan yang bodoh, nggak punya perasaan yang sama. Maksudnya itu contoh kecil. Jadi kita bisa merasakan hal yang sama seperti orang lain. Puasa juga seperti itu. Karena kita lapar banget, oh berarti uang-uang kesini dalam itu ya lapar kok ini. Tidak hanya di bulan Ramadan mereka. Setiap hari tidak memandang Ramadan. Makanya paling saya ini sedekah tergini bulan Ramadan kan sebelum Ramadan. Kenapa? Karena supaya orang-orang yang fakir miskin mau puasa, biar mereka mau puasa. Paling saya sedekah itu di bulan Ramadan dan juga sebelum Ramadan, supaya untuk sama mereka dapat puasa. Aku apa namanya? Ini bukan zakat nih, itu sedekah biasa. Dengan zakat sekarang beda lagi pembahasannya. Maksudnya nggak. Jadi kita bisa merasakan betul-betul penderitaan orang lain kalau kita sudah mengalami. Kalau nggak mengalami hanya sekedar kasihan belaka, kadang-kadang hanya omong-omong kosong saja. Ya, itu contoh kecil dari puasa. Yang paling sering contohnya panjenengan contoh misal enten wong hamile suwi mungkin ini yang ada pelajaran yang hamile jamu diberi rezeki anaknya lama. Kalau tidak pernah merasakan diberi rezeki anaknya lama, tidak akan bisa merasakan bagaimana susahnya orang menanti rezeki anak. Sehingga mereka tidak akan bisa hati-hati mengontrol omongan. Akhirnya gampang-gampang tanya gimana, padahal kayak gitu kalau sama perempuan biasanya kalau mengharap ya, perempuan kalau mengharap kayak bidang letih, kok nggak hamil atau gak gelem dua anak kamu. Itu kadang-kadang basa-basi, kami menyakiti orang yang ditanyai. Itu contoh kecil. Nah dengan puasa juga seperti itu. Puasa kita lapar, merasakan apa yang dirasakan orang-orang sakit. Al-rabi'atu utawi kang kaping papat iku annaka temen setuhune sira iku tajidu bakal nemu sapa sira al-hukama ing pira-pira wong kang wicaksana wal falasifata lan wong kang ahli filsafat wa ahlul ibadati lan wong kang ahli ibadah fi jami'il milal ing dalam sakabehane pira-pira agama wan nihalilan pira-pira aliran namu ila aradu ing dalam nalikane ngarepake sapa al-hukama wal falasifah wa ahlul ibadah ngarepake taklifan ing ngarang fi ilmin ing dalam ilmu siji au ada yang ibadatin utawa nglakoni ibadah siji habasu mongko ngeker sopo hukama wal falasifah wa ahlul ibadah ngeker al-batna ing weteng ambil iksari saking akeh-akeh minat ta'ami saking panganan hatta takuna sehingga ono iku lahum tetap kadue hukama wal falasifah wa ahlul ibadah ono apa qudratun kuasa kita dia tima ing dalam nekani barang yuriduna kang ngarepake sapa hukama wal falasifah wa ahlul ibadah ilma. Banyak orang-orang yang orang-orang para kiai, para ahli filsafat, ahli ibadah, kalau mereka ingin mengarang satu fan ilmu, mereka ingin melakukan suatu ibadah, maka caranya dengan tidak memperbanyak makan sampai mereka bisa melakukan apa yang mereka kehendaki. Jangan jauh-jauh sebenarnya
Masih banyak zaman sekarang itu kiai-kiai atau bunyai-bunyai atau orang-orang soleh di zaman sekarang, kalau mau melakukan suatu hal atau mau punya hajat, biar lancar hajatnya, ditirakati puasa. Ditirakati puasa. Habasu al-batnah bil iftar di mabba'an. Karena sekarang ya puasa nih tirakatnya. Tirakatnya puasa. Seperti itu. Sudah banyak contohnya. Al-khamisatu utawi kang kaping 5 iku anal atibba teman setuhuni pira-pira dokter iku asyaru awi isyarah sapa atibba. Wa qala lan ngucap sapa atibba innal insana teman setuhuni menungso iku layak kudu ora kena mangan sapa insan bijasyain kelawan rakus. Wala yukfirulan orang ngake-hake, orang kena ngake-hake sapa insan minat ta'ami saking mangan. Kata dokter pun juga demikian, tidak boleh makan dengan rakus dan tidak boleh memperbanyak makan. Lianna dalika kalau kapan satu ini mengkono yakul bijasyain wa yukfir minat ta'am. Apa ya, pakai bahasa Arabnya, apa pakai masdarnya berarti kau al-aklu bijasyain wal ikthar minat ta'am, atau mangan kelawan rakus lan ngake-hake mangan iku yuhbithu nimbulake apa dalik lil ma'idati maring weteng, nimbulake adda'a ing penyakit al-mudhara kang ora ono tambani, kang ora ono tambani. Fil khabaran ing dalam hadis awil athari utawa dawuh sahabat, al-ma'idatu utawi waduk atau weteng iku baitud da'i omai penyakit. Wal himyatu utawi ngerekso mangan. Himyah itu kalau di kamus artinya diet. Ya, tapi kalau himyah maksudnya menjaga makan. Qura suddawa'i pokoke obat. Wa amdilan awiyasira kulla badanin ing saben-saben awak maing barang awat tahu kang mulinaake sapa sira ing ma. Awat tahu kang mulinaake sapa sira ing ma. Iki maklum ya, sumber penyakit itu di perut itu sudah masyhur. Banyak penyakit yang sumbernya ternyata dari perutnya bermasalah. Dengan menjaga makan itu adalah obat yang paling utama. Banyak sekali contohnya ya, ten pondok sakit sebarang-barang ya mergo buat jaga makan. Padahal ten pondok ini garai terbatas ya. Jadi kita makan kerupuk upil kali apa namanya masako kali lombok kali banyu panas nih kok. Dan ini kalau lihat nontonnya itu kan nggak sehat ya. Atau rujak ini ku atau perkara-perkara sing bangsa masako nih ku jadi enak banget di tempat itu. Ya perlu terbatas nih ku. Atau pedes-pedes pola-pola. Sebelah nih kok galu enak pergi. Oh, pedes tapi nih kok malah digoleki sing pedes-pedes ngoten niku. Padahal lambungnya bukan kuat. Di kata si mantan ku lambung bukan kuat pandang di terjang. Wakolan malah bahas tangannya yang tidak berdiri. Wakolan ngucap sebab Abdul Hukama sebagiannya biro-biro wong kang ngucap solo. Ahli hikmah. Man utawi sapane wong iku akala mangan sapa man kafiran kelawan akeh. Syaraba mongko minum sapa man kafiran kelawan akeh. Teorinya demikian. Kalau makan banyak, minumnya banyak. Wa man utawi sapane wong iku kana ana sapa man iku kadzalika mongkono-mongkono akala kafiran syariba itu syariba kafiran syariba kafiran, ya nama mongko turu sapa man kafiran kelawan akeh. Teorinya kalau makan banyak, minum banyak, maka teorinya kan juga akan banyak. Waman utawi sapane wong iku kana ana sapa man iku kadzalika mongkono-mongkono nama kafiran. Nama kafiran doa mongko minyak sapa man umrohu ing umuriman. Umrohu ing umuriman.
Urip teng pondok 24 jam sing 12 jam damel tilam. 24 jam sehari, 12 jam dibuat tidur. Enggak kok, tidur malamnya cuma dari jam 12 sampai jam 4 semisal. Oh 4 jam toh, 4 jam yang terhitung mapan. Yang nggak makan di tempatnya dengan bantalnya itu ya, banyak sekali. Kami 1 jam malam, 1 jam pagi, tambah 2 ya. Nah, makanya siang belum ya, siang, sore, pagi. Qailullah jadi loh ya. Rencang-rencang itu kami mengamalkan sunnah tidur qailullah. Tapi tidak hanya qailullah ditambahi semuanya itu ya. Qailullah kan sebenarnya cukup qailullah saja. Enggak cukup qailullah kok pas sebentar. Qailullah namanya qailullah kan dikit nih. Ini enggak kurang. Badal zuhur masih ditambah lagi. Kok badal asar kok suwi sing teko ngaji nih nunggu dengan tidur. Asal di satu utawi kang kaping 6 iku fi iku tetep ing dalam saum it'afu syahwatil jima'i utawi ngapesake syahwatil jima', melemahkan syahwat. Batil kasyahwatu utawi mengkono-mengkono syahwat iku allati syahwat yastawi kang podo fiha ing dalam allati sapa al insanu menungso wal hayawanu lan hayawan. Yang menjadikan manusia dari hewan sama ya syahwat ini. Wallati lam syahwat ya didukang nemu sapa al insan menungso min membawa matiha saking ngelawan alati, saking ngelawan alati nemu masyakwatan ing payah. Manusia susah payah melawan syahwat ini. Fa idza kana moko ing dalem nalikane ono sapa al insanu wong sapa al insan menungso iku fakirun kang fakir. Walayak dilan ora mampu sapa insan ala zawajin ing atas nikah. Mergo di Arab sana mahar itu mahal. Tidak seperti di Indonesia, kadang ada yang maharnya dibacakan surat Ar-Rahman mau. Enggak, mahar itu ya jangan mahal-mahal ya, tapi jangan kemurahan lah. Jangan dianggap mahar itu harga diri kalian, bukan. Harga diri kalian tidak sesuai dengan harga mahar kalian, tidak. Wonten sing maharnya 1 juta tapi nikahi langgeng ya kan. Wonten sing mahare 100 juta nikah 1 tahun furqong ya kan. Gak memastikan mahar itu bagaimana nanti kehidupan pernikahannya. Cuman kalau mahar dulu bahkan Mbah Yai Manus yang bersekarang tinggalin namanya 1 butuh mewah-mewah teman-teman, yang standar-standar saja. Standarnya daerahnya berapa ya, saya standarnya 40 juta. Ya nggak apa-apa kalau yang laki-laki mampu. Orang mampu ya solih, mampunya cuma 2 juta ya nggak apa-apa. Kalau dia cuma 3 juta ya paling selain, makanya kok mahar ya baju dipakai mahar, tidak apa modal usaha biasanya berkah atau ditaruh di perhiasan supaya kelek duitnya, supaya tidak habis. Jangan disuruh dibuat di bajunya itu jelek terus dibuang, atau dikasihkan dibuat di perhiasan atau dibuat modal usaha, nanti insya Allah berkah. Bahwa palang wedi sopo kok malah jadi bahas mahar. Bahwa palang wedi sopo insan minal anati saking zina fa innahu mengkotaman setuhun insan iku yasumu poso sopo insan hatta tan'afa sehingga apas apa syahwat maklum begini. Kalau memang menikah maka disunahkan untuk puasa supaya lemah syahwatnya. As-sabi'atu tawi kang kaping 7. Ukut ajma'a teman-teman sepakat sapa atibba pira-pira dokter. Fi hadzal asri ing dalam ikilah mongso sepakat ala anna soma ing atase teman setuhune poso iku min anja'il adwiyati
iku min anja'il adwiyati luweh mandi-mandine pira-pira obat. Setengah saking luweh mandi-mandine pira-pira obat. Liman kaduwe wong iso bukang den coba sapa man bimarati sukari kelawan loro gula. Obat yang termanjur untuk orang-orang yang terkena penyakit diabetes. Wakadha dikalan iku kaya mengkono-mengkono marati sukar, marati sirli utawi penyakit paru-paru TBC. Wasaratoni lan penyakit kanker. Wal jildi lan penyakit kulit, wal jumali lan penyakit udun. Alladhi kang fasya kang masyhur apa alladhi. Bila dil kufri ing dalam piro-piro negara kufur wadahabalan mati dahiyatu sapa kafirun wong akeh dahiyatahu halidati korbane alladhi muten wadahabalan mati sapa kafirun wong akeh dahiyatahu halidati korbane alladhi. Banyak korban meninggal karena penyakit-penyakit itu. Al-Faminatu tawi kang kaping 8 iku aso utawi poso iku syabahun jasad waruhun lan roh. So ditahid mongkon nemen-nemen ana sapa sira. Bi aktafuza gambare kelawan yen to merkoleh sapa sira minasomi saking poso, merkoleh bisirrihi kelawan rahasiane saum. Kelawan rahasiane saum waruhihi lan ruhi saum la bisyabhihi ora kelawan jasad saum wa zahirihi lan zahiri saum. Wa ala qadri ma lan ing atase kira-kira wa ala qadri ma tabta'idu lan ing atase kira-kirane yen to ngedoi sapa sira an syahwatika saking syahwat sira. Wal istighali lan ketungkol binafsika kelawan nafsu sira. Taltahiku nusuli sapa sira bil mala'i wa ala qadri ma tabta'idu an syahwat wal istighal bi nafsik taltahiku nusuli sapa sira bil mala'i kelawan golongan al a'la kang luhur wa ala qadri ma takunu lan ing atase kira-kirane yen to ana sapa sira iku musta'bidan dadi budak wong kang akrih ngawula isyahawati maring piro-piro syahwat menunggu isan iku wong kang slulup fi hamatil madiyati ing dalam lumpure piro-piro kesesatan ing dalam lumpur piro-piro kesesatan takunu ora apa al-munasabatu kecocokan takunu ono apa al-munasabatu kecocokan iku baina ka ing dalam antarane sira wa baina syaitan ing dalam antarane syaitan lan ing dalam antarane syaitan. Puasa itu jasad dan roh, maka usahakanlah semampu kalian mendapatkan rahasia dan rohnya puasa, tidak hanya zahirnya puasa saja. Sebagaimana usahamu menjauhi syahwat dan nafsumu, maka itulah nanti engkau akan bisa menyusul golongan orang-orang yang mulia. Dan sebagaimana kamu diperbudak oleh syahwat-syahwatmu dan tenggelam dalam kesesatan, maka berarti kamu telah menemukan kecocokan antara kamu dengan syaitan. Sami berarti sama oleh syaitan, karena mau sama-sama diperbudak oleh syahwat. Hukuman taraka siyama Ramadan. Satu pasal lagi. Hukuman utawi ikiku hukume wong taraka kang tinggal sapa man siyama Ramadan ing poso Ramadan. Hukuman utawi hukume wong taraka kang tinggal sapa man siyama Ramadan ing poso Ramadan. Huwa hiya hukum iku hukuman hukume wong taraka kang tinggal sapa man as-sholata ing sholat. Sama persis hukumnya orang yang meninggalkan puasa dan meninggalkan sholat. Faidah taruh kamu moko dalam nalikane tinggal sapa man ing syam yuhau dan krana angas
fahuwa mongko utawi man iku kafir wong kafir kang kafir bil ijma'i kelawan ijma'i ulama, sepakatnya ulama, meninggalkan puasanya karena tidak percaya puasa. Wahai kalian kaya mengkono kafir hukmu sa'iri arkanil islami utawi hukumnya sekarine pira-pira rukun Islam. Amma idza tarakahu anapun ing dalem nalikane tinggal sapa man ing siam kaslan krana aras-arasan. Kalau meninggalkannya karena malas gimana? Wa tahawunan lan ngremehake, menganggap puasa remeh, fa fihi moko iku tetep ing dalem hukum tafsilun utawi perincian. Qala dawuh sapa aktarul ulama'i luwe akeh-akeh ulama, menurut jumhur ulama, mayoritas ulama, annahu taman setuhuni man iku la yakfuru ora kufur sapa man, tidak sampai menyebutkan kufur. Dikami karena teman setuhuni man dikami karena anane man iku naqisul islami wong kang kurang islami, hanya dia itu orang yang kurang Islamnya. Fakat syabdalah muka teman-teman nyerupaake sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, nyerupaake al-islama ing agama Islam kal baiti koyo omah al-mabniyi kang den bangun al-mabniyi kang den bangun ala khamsatil arkani ing atase 5 pira-pira soko. Faidah kamulat moko ing dalem nalikane sampurna, moko ing dalem nalikane sampurna apa hadhil arkanu ikilah pira-pira soko. Fal baitu moko utawi omah iku fi ghayatil itqani ing dalem katoke nyampurnaake, ing dalem katoke kokoh, ngoten nggih, ing dalem katoke kokoh. Faidan hadama moko ing dalem nalikane rubuh apa rukun soko siji bin rusakin bed yushiku mongko marak-maraki apa albai itu bed marak-maraki adal imhidami ing atase rubuh Faidah taruh kamu kok ing dalem nalikane tinggal sapa syakhsun awa-awaan asya